panganan enak kok lamu jedet lambe koyo ngono kuwi. Nek nek panganan enak jedete karo dijeli lah yo an. Enak lho, Bang. Enak ya enak, ora koyo ngono kuwi. Panganan koyo direwangin nangis sapa jare janu. Entek lho dhewe. Aku di sini agak mana, Ma. Nah, yo enak nih. Keselak-keselak, Ma. Gak ada kayu mobil di sana. Kapan? Nah, ada makanan enak, direwangin nangis-nangis. Kita lho Minggo. Nak keselak ora yo. Pokoknya Saya pengen langsung jangan main kacang kuningnya sebelah kiri ya. udah keselak-keselak makannya lagi. Kapan lantai gue? Ya juga mau nanti mau di sini lagi yang mana rasanya? Wes. Ah ini tiba aja orang. Panganan enak koyo ngono. Lo teh tidak mau ngono wi.